Matur suwun, Nak. Iya. Ngancik swasana limbukan Ana ing adicara apa? dalam rangka apa jenenge iki hari bersih desa. Iya. Desa Lugandeng karo hari jadi Desa Lugandeng sing kaping 124 taun, no. Wah, tuwa banget ya, Mak. Iya, 124 taun. Iya. Bengi iki Pak Lurah ngadani ya kuwi pasugatan pergelaran wayang kulit kejaba merti dusun ya hari jadi ke 124 ditandai dengan penyalaan obor dan penyumetan. Penyumetan ya. Menyalakan apa jenenge iki apa kae jenenge mau? Kembang api sing arep nyasar ning bakul ronde. Iya. Mesake malahin. Iya. Kadang orang kae iso mbebayani, no. Iya. Ya wis ora ana atur sing wajib diaturake bab bersih desa. Ya. Muga-muga tansah pinayungana ing katentreman kabagyan kewarasan lan mujudake desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Amin. Sing dijaluk bisa kasembatan, sing disuwun bisa kaleksanan nampa barokah sangasaning Gusti ngakarya jagat. Amin. Hari jadi Desa Lugandeng sing kaping 124. Ya. Muga-muga tetep dadi desa sing apik, sing becik, sing rukun, sing tentrem ya, Nak. Ya. Luwih-luwih iso mujudake sawijining desa ingkang menjila, tegese banyak predikat-predikat piagam penghargaan saka pemerintah pusat marang Desa Lugandeng ya ing bab apa wae ora ngemungake bab rukuning para warga ning ya bab kabersihan lan sak piturute. Ya, muga-muga iso digayuh dening Desa Lugandeng kene, no. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Di apa jenenge iki diasuh dening panjenengane Bapak Kepala Desa sing wis 2 periode. Ya. Minangka dadi kepala desa 2 periode juga iki awak dhewe tansah ditimbali wayangan ana ing kene. Ya, ngono ya, Mak. Mula ya nek cara aku lho gandeng Pak Lurah ki wis kerep nimbali karo awake dhewe tak dongake iso dadi lurah sak teruse, no. Iya. Mergo nek panjenengane dadi mesti wayangan awake dhewe. iya. Engko nek ganti dalang Haji Loko. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Wis pokoke arepa cilik Heeh. ning tetep kepala. Iya. Arepa cilik kepalane ning tetep lurah, no. Iya, ya pancen bener, Mak. Muga-muga pinaringana sehat. Amin. Oh, iki kok dipindah nggone biasane ning balai desa. Dikhawatirke engko ndak ora cukup, ora muat papane mula dipapanke ning lapangan, no. Iya, ora dadi ngopo ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan sugeng pinanggih malih karo para kadang-kadang saka Lugandeng kene. Iya. Kabeh para bapak-bapak sing wis entuk predikat seniman-seniman sing mengangkat nama Desa Lugandeng. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ketemu karo pepundhene awake dhewe Mbah Yono. Iya. Kuwi ya termasuk pini sepuh sing biyen ngangkat kesenian campur sari. Iya. Luar biasa no isih diparingi yuswa panjang. Amin, paringana sehat. Nganti anggere ketemu nyejarahke bapakku. Wah, jan. Iya. Gayenge ora jamak. Mau ning transit ya wis crita werna-werna arep ora krungu aku. Ah iya. Kok ora krungu? Suarane esek kok. Ya wis ora dadi ngopo. Matur suwun tanpa pepindhan kabeh wae bapak-bapak sing padha kepareng lenggah, Bapak Camat, Ya, Bapak Ketua Kepala Dinas Kebudayaan, ya. sing makili lan sak piturute kabeh wae ora tak wiji mbaka siji ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene isih kepareng percaya karo awake dhewe ya, Nok. Matur sembah nuwun. Utamane kagem bapakku sing saiki ora gelem mayang. Sapa? Pak Parman ayam goreng. Iya. Wis ketemu ya. Wis ketemu mau sikile lara. Iya. Gedingklang. Kenging napa, Pak? Kecethit niku kuwalat karih pitik. Aku ya. Kok kuwalat karo pitik? Ha senengane modeli pitik ya. Iya. Ya ora ya nyatane panjenengane ya kerep nimbali karo awake dhewe. Wah. Pak Parman ki pokoke wis tenan kok no apa-apa sithik ngono ki anggere tak bumboni wayangan, Pak. Ki mau wis rasan-rasan. Kula niku nggih nek diparingi panjang yuswa, bujangik diparingi panjang yuswa, so nek ndek putu lanang arep wayangan. Ah monggo tak takoni, ampun kandhut dereng?
Ha suwe banget ana mula ya tak walik ngeten mawon Pak. Apike sakniki wayangan nyuwun putu lanang. Wayangan kok njaluk putu lanang ya nek lanang nek ora. Lah ming selak kepengin wayangan kan. Iya, matur suwun tanpa upama. Kinawala-nawala ya akeh sing padha teka no. Ya, pirang-pirang engko diaturake mboko siji. Iki uga di ana bintang tamu. Oh iya. Sing cilik-cilikane jare mapan ning Lo Gandeng. Ning terus saiki mbuh lunga ning endi? Ya. Sapa Mbah Waluya? Ya iki mau wis bingung no. Aku ning kene arep ndagel apa? Anggere kowe salto rak do guyu aku. Ya wis bingung. Ayo diaturi tindak ana ing panggung no. Ya. Monggo-monggo Mbah Waluya. Tindak panggung. Tindak mriki. Waluya lambine nganggo spray. Dagelan es kentekan bahan spray barang dienggo klambi. Ya iso spray apa sutra ngono e. Padake spray. Warnane klinyit rak kaya spray to. Iya. Anyar kok. Hah? Anyar. Wah, gayane anyar. Dienggo ning desane dhewe, kelairane Mbah Waluya. Iya. Klambi anyare pamerke. Awong kowe iki le njahitke gegedhen ngono kok ya. So yang ngunduri gede. Lah apa iso gede? Ya ndelok-ndelok. Iku wis ra iso gitu. Omongane iki kok aneh-aneh. Iya. Sampeyan mau munggah panggung kon salto lho. Wah. Men lucu lho. Ora lucu ora apa-apa. Sampeyan ning kene jare mau wis bingung arep ndagel apa. Wong kene kula niku cilik-cilikane nang kene iki Mas Enono. Niku kudu matur nuwun diundang mriki no Penangor Rasulan Pindho. Lah ngopo? Lah ampun dimoy masyarakat mriki kok. Aku wis dianggap wong liya mlane njaluk bayaran aku. Nang desane dhewe kok njaluk bayaran piye? Mboten. Iya. Kula Labuh labet kuwi penting. Labuh labet ngene mboten ngrep-rep bayaran. Tenane. Ya meng goleki sapa to sing ngomong aku wingi iki aku ngono meng. Sing ngomongi sampean sapa? Nggih Pak Lurah. Nah, ya wis Pak Lurah wis cetha ngono kok. Ora nampa tenan. Ora. Lah kene mau sing diulungke aku apa? Wis tak neke yatim piatu. Wah, HP lho Mbah kuwi tenan. Nggih. Wah, senengane nyantuni kaum duafa. Aku Sapa? bojoku. Lah kok bojomu? Jenenge kowe ya goleknya pangan bojomu. Ya ora apa-apa wong bojoku ya yatim piatu. Ceritane piye sampean kok jare dilairke ning kene iki cilikamu kepiye-piye? Ora usah tak critake wong Lo Gandeng wis roh kabeh. Lah iya Lo Gandeng wis presa kabeh. Lah aku ra ya ora ngerti to Mbah. Mulane ya tak critani kok. Kowe iso minggat tekan Lombok barang ki ngopo? Ya ampun minggat oleh ngarani iki wah. Oh lu tindak. Ya mencelak apa piye ngono. Ceritane cilikamu piye aku Wah pengen. iki ceritane dawa hin. Lah ya dawa ora apa-apa rak ya rong wengi rak ya. Zaman biyen iki rong ana listrik ngene iki. Oh. Anane sentrir. Ngarani ngene iki ora listrik. Lah apa? Anim. Aneh. Yen ngetoprak barang ku kula ora ketoprak biyen ora nganggo anim ngoten niku nganggo lampu pitromak nika. Oh, Pak Petromak pirang-pirang. Nggih, dadi aku jejeran ngono patihe matur ngono pitromake murupno nyuwun pangapunten kula jemompo nika riyen. Yo Kakang Patih. Dadi pemain ketoprak ki mau Lah mbok agi ora-ora anggere murup leren mompo. Ku nek wis rampung ya wonten menapa Kanjeng Adipati. Murup meneh adipatine genten aku dadi sewengi iki gur pompan-pompanan wae nek biyen. Ketoprak kompo budaya. Nggih kompo budaya. Wah cilikan kula biyen ngeres. Ngeres teng mriki. Jare anake pegawe kok ngerus. Lho pegawe zaman biyen iki mung beras wae injeksi. Lah jeksi ki apa? Injeksi iki wedi karo entrong. Kok iso lho? Injeksi direntong pripun? Ya ngerti ciduk mlayu rono rene. Oh, dadi mubiar ngono kae to. Wah ampuh iso mangan sego biyen ki nek ora rasul karo bodot. Oh. Triwul. Oh, mulakno ya amit 1000. Tuane dadi templek ketot ngene iki mergane biyen. Lho aku biyen ki janakane Lo Gandeng. Wah. Janakane Lo Gandeng nganti dibuang ning Lombok ki ngapa? Lah dok kalah bagus to kalih kula gak dadi.
Kula niku bagus dhewe mbiyen ana kula gandeng. Sampeyan ki jane ngerti Janaka ki kaya ngapa to? Ya kaya aku iki. Ora wae Janaka ki lecer kuning bagus kok. Oh sing asli kae palsu. Wah goblok banget kowe ora dong wayang kowe cok nyeritake. Aku ki sing bendina ngerti wayang nggih Mbok Cange. Mbuh. Kandhane kok ora patek cocok. Ngarep nanti ra ingat-ingu to. Iya. Pak Camat, Pak Sujoko. Terus njenipun Pak Agus, lajeng wonten Pak Sarjono, komplit sangat ingkang mboten kula sebat nyuwun pangapunten mboten apalah mon jangkar kirang prayogi ingkang rawuh ngaturaken wilujeng rawuh menawi Pak Lurah Banyusoco iki tak sebut ki semen calon nyawer-nyawer kok nek sing ora guyon. Ora ya kaya ngono ta sampean ki. Sampean ki wasis tenan lho. Nek jenenge jejalo ki kok wasismu lho. Ora urung ya tak setorke rupamu kuwi lho dadak sing kasar ki rupa. Lha apa kon wujud napa piye? Dapur. Dapur manana genine apa piye kok lemane. Nggih kula ngestokke dawuh Mbok Cange. Nggih, wah menika kathah sangat pamundutan Pak Haji Parman ayam goreng. Nggih. Nyuwun apa, Mak? Nyuwun caping gunung dipun bawani. Nggih. Nggih, nggih. Oh, gagil nyekel wong amplope methuthuk kok. Lah jenenge ngestokke dawuh engko nek dikongkon lelet dikongkon kok ora mangkat-mangkat ngono rak ya. Sampeyan ampun ngewuhke kula to sampeyan kok aneh-aneh. Pak Parman. Ora tau mari-mari ki Parman wae. Asmane ki Pak Parman ora kok Pak Parman. Nggih, wah. Sian. Oh, sida semene ya iku. Aduh. Ora retak etung iki. Pira? Men kowe curiga. Ora aku ora arep curiga, ora tau curiga. Matur nuwun Pak Parman, mangke aku ki sak suwene dadi bojomu ora tau curiga kok. Aku ya mung manut tok. Ya syukur. Ning omah apa-apa ya tak ladeni. Rangane apa to? Wong senengamu dolanan HP wae kok. Wong wedok anggere dolanan HP lena apa-apa. Ora ya muring to. Saniki lagi musime kaya ngoten iki. Ah iya. Iya. Awan dolanan HP, bengi dolanan HP. Turu karo bojo dolanan HP, mbok dolanan liyane ra ana kok kaya maneh kok. Sik to. Aku ki nek ora entuk dolanan liyane kon dolanan apa? Ha ya aku rak bojomu to. Maksud lu? Ha mbok godhok-godhoke wedang. Karepe kon dolanan HP ngono. Oh iya rasa kandrake kudune ya mijiran wong wedok. Rada rono, kuwi nek ra cedhak aku ndak ngopo to? Meriang aku. Rada rono. Mau bojo kok kon lunga. Aku sing rada ngadoh kan. Ora kok sampean kok kipo-kipo karo sanu garwane iki ngopo? Kok niku ora nyedhaki bakul bakmi ta mau niku. Pokok wedakan trau. Ya ben senengane dhewe-dhewe kok. Caping gunung nggih Pak Parman nggih. Sinten monggo caping gunung dados tunggal pamit mboten kan. Kok aja ditawakke kaya. Lah timbangane bolak-balik caping gunung. Oh, bener. Lah yang ngersake trima liyane kok. Pak Lurah Banyusoco ngersake caping gunung, Pak Joko monggo Pak Lurah monggo. Nggih monggo liyane nunut nggih mboten napa-napa. Timbangane engko rampung gek caping gunung meneh rak mangke bosen nih. Monggo sakniki mau monggo. Rano ya wis. Saben wengi. Urung. Mbok menawa nunggu sik. Aja kesusu. Monggo-monggo sinten ingkang badhe ngersaken caping gunung. Wong kok senengane kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Kesusu. Kemelek-melek. Kemelek-melek. Wis urung. Wis. Wis cetha reneng iki. Ora wong sing ngersake wis jare sampean kok. Oh iya, monggo ayo Dik. Cahayu. Ora apik. Ayo Cahayu. Sampean ki ngalem aku ya ora tau kok. Lah iya iki tak alem. Ayo Cahayu. Tenan. Iya. Ayo tenan. Ayu. Nggih. Jan nyureng kaya cempe ndelik. Ora ikhlas. Saiki? Heeh, monggo Mbak. Saben wengi nyawang konang Sembrono tunggone Om Yoyon. Wadiku ya ana benguk. Lah ya adine ya sing wangun Ora kok pernahe kok dadi adi sampean.
Lah nek adikku dipek niku. Wo, nggih to. Oh, aku jan ora patek ikhlas nek wis anak-anak. Lah kurangane apa Pak Yono kurangane piye? Nek saiki to kurang untu. Ya aja kaya ngono kuwi. Biyen kemakine pol. Engko nek adine dijaluk lho. Wah tak nehke. Tenan. Ya ora men guyon iki kowe karo mbokmu kok senengane kok kaya ngono kuwi ora. Tak rewangi mbiyen ki tenan lho Hin. Cilik aku nang kene iki. Kuwi dongeng mbok sange. Nggih. Cilikan kula ming nganggur klontang-klandung. Piye carane iso ndedit? Lah kula niku pengen nang negara. Nek yoja niku negara le ngarane. Oh nggih. Zaman semono. Nggih, jaman biyen aspal isuk teng Blegong nika. Nun sewu tenan iki crita kula tenan. Lek Bajio Swargi niku mboncengke kula nang Jogja arep dijak adol es. Kuwi nganggo sepeda motor apa? Sepeda ontel. Seko Jogja kok kene tekan Yojo. Umum. Biyen kuwi ngono lho terus lek Bajio ki nyekeli sepet aku ki segitiga kae. Sepet kulit kelapa kuwi aku kon bonceng ku nek medun patruk kon ngewangi ngerem. Lah. Wis medun patruk kae. Nggih. Anu direm ya le. Nggih, aku direm sit tekan tengah kae kenodop rak saya kendhu. Jos. Lah kene ngapa? Gon kene, gon ban lah kok gon pelek. Lah kowe ramong le aku ngono. Peleke iso dadi angka 8 kae. Mikul pit ki saka patruk nganti tekan piyungan. Dadi sing numpaki genti pite. Bareng tekan Yojohin, Piye? aku dimbrukke nang gone juragan es klidik. Es kritik iki pripun? Alah sing pikulane ngeten niku lho Dengkiang, ngoten. Terus enten anu napa kaya dream niku ngeten iki. Oh sing dikrok-krok. Nah, nggih leser, anu leres iki. Nah, terus kula dicekeli es batu ni rak jenenge wong desa. Urung tau masah es batu. Wong guru klothak plencing, klothak. Lah kula rak kesumuken. Kaos kula culi kula sampir kowe. Klothak barang wis dadi ngono prongkol semuanya meniki. Wak cemplungi taras plung. Wak cemplungi sakarim. Udu gula sakarim. Sakarim ki sari manis, Des. Oh karo bosone kedes-des ke. Mendes Suhini. Tuh. Tak udah aku blok wah buang mareh-mareh kae. Entah enake. Barang wis dadi aku arep iter delok kaosku kok reneng. Kaosku colong wong. Terus aku disili hem. Karo Mbok Kromo jenenge. Heme bojone gedhe banget. Dadi kaya-kaya daster semua niku. Ayo ora apa-apa Aku prihatin. mikul es ubyuk. Tekan pau kualaman kene. Aku cuwat. Urung tau dodol to. Nganti dodol. Ditukoni malah wedi. Wedi lah urung tau. Urung tau dodol kok kleru. Lah iya aku arep muni dobol nganti dodol. Nggih aku. Wonge ayu. Wedok. Ya nek lanang po ayu. Nganggo gelas gedhe, nganggo cangking ngene. Tak ciduk wis ciduk bayar mbiyen pira? Rp5. Barang wis sek diombe struput matur nuwun kuwi biar cangkeme abuang kabeh. Terus aku nonton sing tuku. Waduh. Sajake lek kei teres kokean niku. Lah ya sak bungkus ki siji. Sak blek ku sak bungkus. Barang wis terima kasih biar. Wonge lunga aku pindah ubyuk. Aneng meneh wong, sono aku. Waduh, aku nggawa gelas loro karo anake mon. Oh nggih. Tak doli ngono. Tak dol bayar meneh. Matur nuwun yo buyen wae abang. Angger bar tuku ki dadi ndrajit cangkeme abang kabeh. Lah zaman saiki ngono ente. Sampean kur tunek-unekke. Barang aku ki nang Pakualaman. Nggih. Leren kan luwe. Oh. Luwe aku jejer bakul sego ni sing bakul sego. Aku tak ngombe es mulai kowe mangono segoku. Nggih. Dadi ijolan. Mangan imbuh aku dek ngombe iki seruput. Iki es apa jamu? Es le aku. Ku yo so abuang. Dadi wis karek-kari dhewe. Terus iki lek mengenai taras piro? Setunggal. Aduh seprapat wae. Kuwi tok godhog ora mboten aku digodhog. Terus gulane mboten ngangge. Lah iki nganggo apa? Sakarim nganggo. Wedi
kono aku wareg kono gudras wae. Nek upamane jaman saiki wis ora payu ya kok. Lah jaman saiki wis dantemi sing tuku. Lah anggur aku lewat iki sing tuku ki do ning pinggir dalan kuting plener cangkeme abuh kabeh. Karang urung tau adol es kok iso. Ayo ya. Lelakon kok ya, Mbah. Nggih. Saking dene arep mangan ya to sampean. Biyen wis ndek bojo urung? Lah urung sapa sing doyan karo aku wong ora nganggur kok. Oh lah iya. Tenan lho. Terus kula niku wis tau sing jenenge napa niku nyambut gawe niku neko-neko kok. Nggih. Wis tau kelangan kathok. Oh nyambut gawe kok iso kelangan kathok iki nyambut gawe apa coba? Buruh ning nggon bangunan. Lah kene kok kathok nganti iso ilang. Lah nek adus ki apa ngang sak kathoke? Kathok tak sampire tak tinggal kosokan arep tak nggo reneng kok. Lanjut kek kepiye? Lah aku metu ya nganggo ciduk tok ngene ngono aku. Nganggo ciduk mlayu. Nggih. Ah tenan nyuwara tok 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 tok. Mboten wong pas kok ukurane. Wah ya. Aku yo du ciduk. Gelas no ya. Iki dagelan anyar lho iki. Mangga Mbak Suhin. Yen memajang among karo janur kuning. Tang tang. Dung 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 dung. Ya. Gentenan. Wat. Hah? Aku ki angger kon bawa langsung serak. Oh, nek gayane ngapusi ngono nek serak tenan mah ra iso nyambut gawe. Ora apa-apa wis seneng. Asem tenan wong burungku ki angger muni kon bawane langsung set. Nek dulungi duit? Ora. Kembang bae baton gunung Op. petakilan wong joget Ben ora-urung ya wiwit enah. pacitan Pacitan apa? aku neng payek rasul kok Ya kuwi panganan sing enake pangan mlumah ro mengkurep ya kuwi. napa Payek kok Kok iso? nek miring ya babak bunyak cangkeme. Luar biasa Mbak Waluyo itu piyaine luar biasa tenan. Andri-andri Wis mau wis bingung arep ndagel apa ning kene ya bahane ya pirang-pirang. Malah ngene iki ngalah karo tengah yuto angel ora ilo kok. Lho, sampean aja ngarah nek ning kene. Aku ora ning kene. Kene iki bumi kelahiran sampean. Ning liyane lah nek ning kene ora tak hitung. Kula duit karo amplop ora tak pikir. Lah napa mikir wong sing mikir panitia. Gitu. pacitan Pacitane pindho to iki? men sarwi jana Nanti tiba ta Bu kami kaget iki. ya ora lagi personilnya iki Terus ada kong. panas Ayo. hutan Panas hutan. hutan suaramu Kandhane wong ngeyel. panas hutan Hutan panas. aleng-aleng Capek. gunung Nadyan hawa hatana sarta lanang inumane banyu bening
Ya, Tenan mangga. ikhlas. Nek arep krungu jola-joli sing anyar. Ya Besok. sesuk bengi neng kepek. Ya aja dipilih sik pilih kasih ngono Wis kuwi. swara kula telas mbocangin. Mangke nek sesuk nek ten kepek tak pun bali malih. Dan boten kok milih-milih ngoten nggih. Ning ngombe iki sesuk sing ati-ati. Aku malah ro ngombe. Es. Terus lah kok ngurusi cangkemku. Sing kompak to. Dek jaman berjuang jur ngelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana
Tak kira entek. Dikira entek piye? Tak kira wis mandek bul pojokan isih ana. Hatur nuwun. Nggih, Sampun Pak matur Haji sembah Parman, nuwun. sampun pun caosi. Saka Pak Parman ki Nggih. mau. Ya. Oke ditungake. Ditungake. Pak Parman anggenipun nawe buka usaha supados saya maju, Rebogo. saya laris, Amin. Lancar. lancar Lancar. kalih sing sambikala. Amin. Wau pun diaturke pengen wayangan meneh nggih mbok jangekke. Nggih. Oh nggih. Pokoke nek diparingi putu kakung arep wayangan meneh. Heeh. Terus Sampean ngendikane arep dijarah. Grenenge lho. jarene ora. Lah ngopo jare? Ning anggere ora ngajak aku kene wayangan ngono kono nduger aku ngono man. Arep nanggap jadilan dhewe. Terima ragat aku ora apa-apa. Waduh. Jenenge ya elek nek ngono kuwi. Elek ya semen ket biyen elek. Jarene Janaka kok elek. Janaka ya kadang elek barang. Nggih, menika ugi wonten awala. Nggih. Ya saka sapa? Saking Pak Ratno. Caping gunung malih. Bu. Oh. Menika Pak Lurah Player. Oh nggih. Nggih, ngaturi kasugengan nika. Nggih ngaturaken ing panu Pak Rahno nggih. Du Pak Ratno sapa to iki? Pak Lurah, Oh. Pak Kepala Desa. Nggih, iki ya iso udu iki Pak Ratno sing nanggap aku wingi nang Gading iki ya iso. Oh nggih. Oh, nggih saged nek ngaten nek Pak nika Pak Rahno niku Pak Ratno. Nggih. Oh, asmane padha kok. Nggih, jenengan anu rumah anu mboten, Pak? Lah ngopo ta? Iki tak genahke. Ora upamane ora? Nggih napa mboten, Pak? Mboten to? Mboten. Oh, mangke kok Pak tulis nika. Ora ngendika ngono-ngono kok. Mangke apa? Mangke ajeng mirengke. Ki nyuwun podang kuning. Esokan. Ya iki podang kuning. Nggih. Lah kowe ngopo kok nyedak-nyedak iki ngopo? Lah yo limbukan mosok kono-kono lho sampeyan ki anu. Oh, sik podang kuning ki sing nembang sindenku ya amplope ben nang kene wae. Ya sakarep sampean wong aku yo ora njaluk kok ngono kok. Lah kene kok sampean kok nyawang kono nek ora Lah gur melek. delok kan nang demoto kok ora. Ngene-ngene iki mau tangane. Lah ndek tangan kok. Gene Ya, toko kudune- cat kono kok ngene sedina ora wong nang apa-apa. Lah kok malah tukang cat lho. Iya. Sinten? Oh, mriki wonten malih ya pirang-pirang nok nyuwun Tiwul Gunung Kidul. Nah niku. Kangge menang Sang Maestro Campusari ya almarhum Mas Mantos saking Mas Sunata Ngalang. Wah, Wah iki ana meneh. Wah, kuat banget. Saking Sehat Tentrem Gunung Kidul nyuwun tembang Putra Nusantara. Ya iki sing ning jero layang ya iki tak bukake sik no. Ya momen kukari nembangke. Kula Supriyatno Jeruk Sari Wonosari nyuwun elo-elo gugur gunung caping gunung. Ya. Nah, kandhane kok ngeyel mau buka sisan ra yo saking gununge. Iki rada Ya wis ora kudu dicaosi saiki wong mau Iki wis ya- numpang sisan. iki wis dianggep sah wae. Oh, Nggih, pun Sing dianggep saka Pak Supriyatno soalé 3 lagu kok ming 50. Ha iya. mboten napa-napa kene nek dianggreke dadi akeh. Kok nganggo egrek Egrek iki apa to, Pak? Zaman biyen. Egrek iki apa? Wala sampean ora kenal otruk. Oh nek nang nggon aku jenenge utuk kudu egrek. Nggih, tegese nek tumpane udah anggreke ngoten lho. Oh, nggih. Ngeten lho pamane niku dhuwit kaya kula anggrekne mriki to. Carane kepiye? Kula contoni ngeten iki lho anggrek ngoten. Ya nganggo kertas wae gitu. Lah mboten iso no anggrek kok kertas ana kebak. Ame nggo conto kok. Ora iso contohku ya dhuwit kok. Mah aku ngerti kok kowe iki sok clemer soal. Sampeyan niku waton heeh lho nek anu. Ya waton heeh. Ya. Podang kuning sik. Monggo. Ya diaturake monggo. Mbak Agnes monggo podang kuning. Ya. Mbak Agnes. Wah, anggere maju ki do salaman terangane. Lah iya. Tulungi rada dhuwur iki. Kene-kene ndek kayu nggih. Ya ya wah lah putuku. Kok nganggo tut Lah ya kok muni to. Sing muni apane? Aku. apa, Mbah? Ora apa-apa, aja suwe-suwe lek ngerti aku kok kedanan lho kowe. Mbok ya ora gegeden rumangsa, kedanan ki dideko saka nggon ngendi Kowe coba. ora usah dijupuk wong kedanan iki ora dadak jupuk ngendi-endi. Nek upamane kowe nyawang Mbak Walu sing kok kedani apane no? Wis. Apa nggih irunge? Nah, andiyane kok Iki kok kaya ngeyel. ngono diedani. Lu angel golek irung kok Lah ngene. api ngoten lho kaya jambu. Kuwi kaya jambu iki. Mulane angger aku turu ki lawa do nang kene iki ngono. Ora. Kuwi nek ya pancen bener Agnes kaya irunge kaya jambu monyet. Nah.
Mbak Cange. Apa? Makasih. Nembang, Mbah. Lah iya war gulung-gulung. Dijak guneman apik-apik sampean saurane sengak. Engko nek kaya jambu irung ku kok pisan. Lah ya apik jambune to. Lah ya mesake jambune to. Lah kok iso? Aja bonto tangan wong wedok kuwi. Lah kon bondo apa? Yang ini sing anu. Dadi tangane kudu Apike pun ndi? pripun? Apik ya biasa wae. Aja kaya wong kademen. Nek kademen pripun to? Ya beda nek calanang mesti ngapurancang. Mboten. Lah apa? Nek wong wedok nek kademen lak sedakep. Lah ya. Lah nek Nek wong lanang Lah ngopo kok dhewe-dhewe? Werdine piye werdine? Lek sumber panasnya itu kan lain-lain orang. Nek wong wedok sumber panasnya nang kene iki dadi nek kademen mesti anget ngene iki. Nek wong lanang mesti ngene iki. Sumbere? Ya kene iki. Nek wong wedok mesti ngene iki. Mula nggo namu ki nggo garang jadah mesti iso garing. Lah kene kok ora teko ngrengi. Lah ora tau duwe jadah. Ayo. Iya. Mangga, Mbak. Natyan wujude mung peksi Arep rupane meng manuk. Penjelasan. Aja pisan-pisan mengke manuk ming rupane manuk. Ki lho iki ana sing kualat ro manuk. Aku kuwi wetenge mlontong kuwi. Oh lagi kok iso ya Pak Ne? Lah iki ning ora manuk sembarangan. Lah manuk apa? Manuk sing unine empuk jeru, empuk jeru. Ora manuk kok unine empuk jeru. Kalau ku geruk. Geruk puter. Manuk telaten. Walu ya iki gur arep ngalem kowe no. Pripun? Kuwi sing kok mood ki apa arep ngono kuwi? Hah? Gumun, lek Kula gumun boten kok ya. ngemut. Ora iki ora pengalaman wong desa. Lah apa kok ngono? Iki dipasangi laker. Rada rene men kesorotke padang cahayu ora cecek dadak mbokmu gede. Terus. Gur ngono kok ya penjuru kowe iki mbok ya sing Cemburu kok penjuru. ben sakar. Teh mung rangkul ki lho. Putu. Putu ketemu pirang perkara. Lho putu iki anake anakku. Anakmu sing ngendi? Lah ya anakku sing kae mbak Joko ngono. Ana jenenge anak kok ngendi-endi ana. Ya kuwi sing jenenge Adil Polomarto ya kuwi. Dadi anget nggih, Mbak. Anget wis suwe-suwe ra. Polomarto. Ya Ndik ya. Ngarani kleru. Wis ora usah nembang ngene wis sak wengi ra Lho apa-apa. niki Mbak Cangek Copi to jenengan presane. Adek lek ngerangkul ku ya iya-iya oh. Ya ben ya Ndik ya. Ukur ngene wae ya. Kowe putuku. Alah jan anak wedok. Pripun? Kok tangane nang geger barang ki ngopo kuwi? Lah gur geger kowe nek ngarep ya kasus ya gur ngene wae kok arep. Lah napa beda to? Beda no. Ngarep ki cok ngetokke lahar. Asik. Wis rada kendel saiki. Ndel aku ki tokon kendel-kendel. Sampe tau ning Pol PP mbiyen ngajani aku elek banget sampean. Kowe nek wani muni ngene 10 juta nek kalingan mboten apa? Kalingan. Ya sampean wani ora? Lah ya trimo ora. Mosok kon muni. Ayo Ndek. Terus ke nggih, Mbak. Lah iya cahayu. Kene tak leti men pake kanggo mbokmu gedhe. Halo manis. Kaya rumahku kaya kowe iki rung tau ketemu wong ayu ngono lho. Bar ketemu wong ayu kok le nemplek ora. Aku ki elek ayu wis ngene iki ora apa-apa wis tak rampet wis. Iki ngopo to bocah iki? Tanganmu ku rasah ngenangin iki wae lho. Lah nek tangan Cedak iki ya entuk ning rasa ngranggeh iki lho. Putu kok Aku nggih, yang Mbak. samar to tangane sampean ki jahil lho iki. Iki tau kena kasus lho sampean iki. Kok itu sarak ngene terus. Lah ya kowe iki mbok ya kelingan to hindik mesra karo aku ya ngene iki. Ora bae. Ning malah
Jarene nek wong cinta iki ketemune iki kupinge diselipi kembang ngono ki rada seneng. Lah iki tak selipi kembang malah muring-muring. Kembang apa? Ya kembang api. Dadi jedhak ngono. Karepe arep cinta ning malah golek kepala. Mawut-mawut. Apik lho iki Mbak. Sae. Aja apik, sae. Sesuk aku nek ketemu wong wedok tak selipi kembang api. Iya. Ampun gen kuping. Ngono apa? Ya ngendi-endi lah. Ayo. Men duar. Wah. Alus manis tur Mun suarane Agnes kok iso apike kok ngono ki ngopo ya Pak Ne? Lah bocah saiki iki suarane ya apik-apik. Lah iya. Kulite ya apik-apik. Pasuryane ya apik. Lah aku wah. Nek aku? Lah aku ki lek lahir kemeruputan dadi. Ora apa-apa. Rian nggih cantik to mesti wong Biyen. saniki men tesih cantik lho Gus. Lah aku ki mbiyen mengke danan lakune lho iki. Apa? Sampean apa? Nggih arep nang pasar aku ning burine lakune wah isuane. Saiki lakune soalek buang. Wong lakuke bedane ngopo biyen karo Nek saiki? sik mbiyen piye lakune piye? Coba peragakno. Mbiyen coba peragakno. Heeh. Ngene mbiyen ipit ngono. Wah, sugi mlakune. Terus sampean ning burine. Zaman prawanku biyen. Nek saiki mburine ning gang sempit kae ngono. Heeh. Ya apa iki? Apa iki? Kowe do ngentut to piye, Cak? Ora iki lho, mburian ning balon lho. Oh, wajan sing. Zaman prawanku lakune ngono kuwi. Ya saiki ya ngono kuwi. Aku ning gune saya cedhak mongko gange sempit kae, ora ning wong. Waduh. Waduh. Aku ayo bali aku. Edan. Ngentut ora ngerti nek aku ning burine lho. Bocah ora ndek isin blas aku. Aku malah wedi karo entut ya kuwi aku. Mergone nek dhek noleh kan isin. Heeh. Wah aku trimo mlayu sifat kuping. Aja nganti gawe isin. Aja nganti gawe isin, moh wong gawe isin iki rak dosa. Kuwi laku mbiyen apa saiki? Mbiyen. Ah saiki piye laku? Saiki nek mlaku leh wis. Kepiye? Kepleset wong. Aku ki rusak kaya ngene iki mergo sampean sing rusak, Pak Ne. Ayo apa? kapok ore. Lah ya tenan ta? Suaramu. Lah ora. Saiki bareng wis di bojo wis suaramu ora enak dirungokke. Ana kaya ngene kok ya ora enak dirungokke. Biyen ora tau nyuwara lho. Ora tau nyuwara. Dek prawan ora nyuwara blas. Barang saiki nyuwara ya. Wah lho. Sik ta. Kok zaman prawan karo saiki antarane nyuwara karo ora ki aku biyen ora nyuwara ki. Kok sampean dong. Zaman manten anyar ki aku ning dinti kowe ora tau nyuwara, meneng wae. Ya ora kuwi. Saiki barang aku lunga nang dinti suaramu Aku ki nek nggon kene iki ket biyen ki cerewet. Ora, biyen ra patek muni kok. Saiki senggol sithike muni. Seru mau ya. Walah. Aku tak lunga. Arep nanti, arep ngopo? Ning omah ora jenak, mun silet pokoke silet kukusan ning omah. Biyen aku lunga sewengi meneng wae. Saiki rak jenenge ora ndek swara. Ora kuwi karepmu. Ngono wae lah. Pasti wing guyu. Pasti wing guyu wong dhek ya nyuwara. Halus manis. Manuke halus tur legi. Ayo. Manuk apa manuk legi? Manuk klomet gula. Podang kune
Wis suwe le lunga saka omah meh goleki manuk podang kuning. Nggih. Ora entuk sing kuning. Entuke? Ireng. Ayo. Jenenge gagak. Iya. Eno. Ibu bunga henga tiku. Nah senenge atiku. Kepengin jeruk. Wah. Tenan. Nek namati wae. Duh ana wong namati apa kok darane kepengin Kira kok klomat-klamet. Dicangkem kok. Apa mesti nek cangkem ki nek klomat-klamet Iya no. Agene sumur ki meneng wae. Ah bener. Wis tau ngerti lambe sumur Sariawan apa piye? Kene kok cari anggere. Nesu, nek dikonokne nesu kuwi. Nggih, senengane nyuarani kancane nek disuarani genting ngono wae nesu. Sampeyan ki aja cok nesu to rupane ki lho dadi kok ngono. Lah, Wani ngrupak-ngrupake aku ya. Lah bojo ki sak unen-unenane to. Saya sengak rumangsaku. Oh, nantang ta iki. Anggepmu nanti kaya wedok dhewe. Oh, nantang ta iki. Nah, aku nek gelem ngono sadurunge entuk kowe aku tenan. Ngopo? Akeh wong ngantri iki. Waduh, ngantri arep ngepek bojo. Ya iya. Ya kowe ngopo? Aku iki kepepet oleh kowe iki. Ora sampeyan biyen ki sapa sing seneng ki kok ngono kuwi? Lho, dukun bayi. Umuk dukun bayi. Aku biyen yo calon dokter sing apik aku iki. Lho, dokter ya pinter dukun bayi. Lah kok iso? Dokter ana wong preso ndak tak takoni lara napa. Nek dukun bayi diundang ngerti ling lara nggonti jujuk wis ora usah dadak sing-sing. Sini. Pinter dukun bayi. Jujuk ngono kuwi ya? Iya, jenenge padune wong SDM-e tinggi karo rendah ngenten iki. Nggih ngoten niku. Kok berpengalaman sampean ora. Heh? Ya menang dokter nek karo dukun bayi. Lho, iya menan dukun bayi kok. Ya ora to. Dokter ini dadak ditakoni sakit napa nggen pundi. Lah iku kudu ngono kuwi kan. Nek dukun bayi diundang ora usah. Ane ngono dokter sing ora ditakoni. Apa? Dokter hewan, Upamane pripun? ayo wedhus teko mumet ndase dus ngono ya ora mungkin. Sampean krasa ora? Apa? Mbak Cangik le ngendika mumet ndase dus ngono. Karo nyawang kene sampean krasa ora? Medus-medus ke aku itu. Oh, maksud lo begitu dah. Awas ya, nanti saya balas lebih kejam. Tapi mohon maaf sebelumnya ya. Piye? Nanti andai kata saya balas ya lebih kejam, mohon maaf. Oh, ndak. Ya karena ini balas membalas. Boleh. Boleh kan? Boleh. Kita pakai bahasa Indonesia terus, nggak pakai bahasa Jawa ya? Iya, boleh. Boleh. Aja bola boleh saja, yang lain. Ya. Ayo silahkan. Enggak mau. Teruskan sampai mana tadi? Sampai sini. Sampai mundur. Ini loh. Nembangnya ini loh. Ini, ayo. Yang mana? Wah, jangan gitu dong. Alah. Jakarta sedina mulai ra iso jopo. Ora Somboto lagi so bahasa Indonesia sedilo wis gleleng. Biyen ditakoni, "Bagaimana Mbak Walu ya? Tidak bage-bage." Lo jangan gitu. Kita kan orang Indonesia harus pakai bahasa Indonesia baik dong. Dari mana Mbak Walu ya? Tidak dari. Oh, itu ngarang-ngarang itu. Saya nggak pernah gitu. Saya ini sekolah saya tinggi. Waduh. Ya kalau pendek kecekluk dong. Tadi lewat Gosek. Saiki nek basa Indonesia gejegluk apa ayo? Terbentur. Apalagi? Nek basa Indonesia keplengkang? Ya kekamban gitu. Jalan. bahasane iki apa? Bahasane iki apa basa Indonesia kok? Jangka kelebaran. Ora ono jangka Lah kelebaran. kowe mengeng kowe iki. Lah terus apa? Bahasanya keplengkang apa? Ya jatuh aja. Lu yang nggak jatuh ya tiba. Sampai dia apa? Saya kita takon ya Bang. Apa? Nek dhuwur, Atas. bawah. Bawah ya bawah. Weh, nek ngisor. Bawah. Nek mlebu, Masuk, nek metu. keluar. Gene pinter. Nek ora mlebu. Ya ora penak toh. Sik ta. Iki pertanyaane tadi
itu bahasa Indonesia loh. Lah iya, Masuk, ke dalam, metu, keluar, mlebu, masuk. ora mlebu. Lah diomongi ora penak lah. Lurahe ning kelurahan kok duku ora mlebu ning kelurahan iki ngopo? Tidak masuk. Oh ya kena wae ora penak to atine. Aneh. Mbok takon Pak Lurah ya. Lah mbok kowe iki rasa ngapalke basa Indonesia. Iya. Mbok sok wong Jawa iki basa krama. Basa krama iki sing luwih apik, luwih sopan. Nggih, malah luwih sopan. Tak bedheki ya. Siap. Basa kramane lor. Ler. Nah, basa kramane kulon. Kilek. Basa kramane kidul. Kidul. Ah, kuwi ngopo? Jenenge ora iso basa. Basa kramane kidul kok. Kidul. Ora basa kuwi isih Ora Jawa. basa kuwi. Nek sampean kidul. Ngajengipun ler. Betul. Saiki hitung-hitungan basa Jawa. Basane Jawa siji, Setunggal, nek loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan, lima, gangsal, 6. 6. Ora basa. Kuwi ora basa. Lah ya ora ning Setunggal, kalih, basane. tiga, sekawan, Gangsal. Gangsal 6. 6. Lah ana basane. Ora ning Napa basane. basane? Gangsal langkung setunggal. Yo, timbangane ngajenge ler. Apa? Ayo. Oh, kok nembang sik. Karo mikir. Iki wis oleh aku. Sampeyan iki kondang kalau kok kaceluk kacono priya tumlur pitul dadak paling penting sing nganggur itu. Oke arep takon. Apa? Lali jar tak takok. Nyanyi sik kok Ya keling-eling. nyanyi karo kalian. Nyanding bisa dadi tombo Menyanding manuk kowe iso dadi tombo. Jian tenan ke. Jos. Nah mung ngartekke keling nganti. Ya. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteran konku goleki ora krasa esuk awan
sawang mencok ning ngepak arep tenan iki lho. Dilungguhke ora? Wis ben lungguh dhewe kok dilungguh. Iya, iya. Iya. Ki mau podang kuning. Iya, pamundutan saka Pak Ratno. Sampun pun sendikani. Sampun pun sendikani. Dadosna panglipur. Saking sehat tentrem Gunung Kidul. Ki sehat tentrem ki apa lek iki? Mbak. Hah? Apa? RKO ka. Sampeyan ki dong ora. Apa? Lah kuwi malah sehat tentrem. Rokok wali. Oh, rokok sehat tentrem. ST sehat tentrem. Nggon ngendi? Nggon kene mosok kene ngrokok mana. Teges iki tokone utawa alamate lho, Dik. Heh. Lah mbuh jeneng yo. Pokoknya yo ora dong ngandene kok lho. Sehat tentrem nyuwun putra Nusantara. Nggih. Nggih, iki sing iso putra Nusantara ya sapa? Ika apa? Nggih, nggih saged. Oh, Ika ya iso beres iki kok. Duculi kudunge Kok jot kon muculi iki sing kon muculi apa? apa? Lho sing go tutup dengkul kuwi lho. Ah duculi karepe ra karepe to sampeyan. Lah yo ngrembyah kok. Ya dibenake, Nduk. Nah. Ya kene tak benakne. Iya ngono. Awas aja nglangkai wedang dadi kecut kok. Ora. Oh dilangkai wis kecut. Iki ya lagi bar kualat romanuk no. Oh. Apa iya? Iya. Iya. Oh iya ngati-ati. Oh, nah iya. Aja cedak-cedak Mbah Waluyo ndek kualatno. Iya malati no. Iki ceritane cara anune hamil. Bukan mengandung lho, hamil. Bedane apa nek hamil karo mengandung? Ya mengandung? sama saja. Beda. Ora nek sing jeneng wong wedok iki mengandung ya padha wae iki ya meteng. Wah, hamil nek mengandung iki tegese beda. Lah tegese apa? Nek hamil iki meteng, nek mengandung rung karuan meteng. Contohnya pamane tomat. Minuman mengandung alkohol. Oh. Apa minuman meteng alkohol? Oh iya. Oh iya ya. Kok pinter Mbah jenengan? Dalam latihan. Dadi padha-padha mengandung ning maknane beda-beda. Awas mengandung racun apa meteng racun ya ora. Kuwi asline iki mung pengertiannya yang berbeda. Ya yang penting artinya. Ayo Putra Nusantara. Nggih. Ning aku weling ya nok ya. Nek bener-bener kowe iki mbobot aja pisan-pisan nganti batin Mbah Waluyo. Tenan kowe aku weling siji kuwi. Lah napa? Ndak turun. Lho iya. Lho turun aku ki padha karo ketiban pulung. Pulung apa? Lho pulung turun kuwi mah. Aja ya. Amit-amit jabang bayi diplurut ping 3 nok. Wah, aja mau sembrono. Lah ngapa? Wong sengit ki bakal ndulit. Nek wong seneng ngrung karuan kecepeng. Oh berarti biasa wae. Oh ngono to. Malah kowe aja sengit karo aku, kepara seneng karo aku. Aja cok nyiyo-nyiyo nek ketemu aku kepara ngrangkula men anakmu ora turun aku. Ngono. padune. Ya ora padune wong tenan. Kowe nek ngemikir Mbak Waluyo anakmu metu ceprot ora nangis lho. Kenapa? Halo. Nangise saka njero wis. Halo. Kowe wis batin, aduh Waluyo iki. Nek anggere metu ceprot, oh, wah seno iki. Ngono kok ora wae.
Ora ana. Oh bayi kok suluk iki cara ngendi? Lah ya ora ana bayi kok lahir ngono ya ora ana. Masa bayi, anake Waluya. Anggere mari cedhur. Oh, asena. Bangana piye? Wah. Ayo, soalnya batin sampean kok. Ora aku ora mbaten kok. Aja. Aja batin aku. Pirang sasi to? Bojoku yang meteng agek 3 dina iki lho. Apa? Nek 3 dina iki kowe iki ora iso dimanake meteng apa ora? Ora dikapak-kapake kok meteng lho. Wah, Oh sampean angger tak cedhake gur kemekelen kok. Lah napa? Ayo takonan kuwi. Ketoke ya wis ra iso kok kowe. muni piye kowe? Ora iso ngopo? Ora iso ngopo dincetho. Ngawur, anu ngawur. Lah apa iso Aku kok? arep tuwa kaya ngene iki. Piye? Apa? Ngrekoso lho tak mau. Mbak Waluya ki semengkari kaya tawa cet nang pinggir dalan kaluki. Sing ngene baline. Ngene delo baline. Nek blowere stabil. Wong iki pas aku ki blowere ora stabil lho. Piye? Dadi manjer terus dadi ngene terus. Ra mungkin. Ora percaya? Ih bocah kok sing Percaya wae, percaya. saya suwe kok mangkel gitu kok. Ngopo lho? Lah kowe muni ora percaya. Ayo, Mbok ya nek jiwitke ora kono kuwi ngopo lah pon to? jiwit kene kok lemu aneh atos. Nang endi, Mbak? Lah urung-urung jare ora percaya. Lah terus arep ngajak ngopo? Tak jak ngender kene lho. Enggak, putra Nusantara. Ya. Anak kucing. Anak kucing kok. Anak kucing. Anak kusing bagus Ale. dewe Bareng arep lahir suarane ale. Bareng bocah metu normal. Nah, iki goleki sing ale sing ngendi? Barang wis apa metu nu barang wis iso ngomong ning kukuse dupa kemelun. Kan iso apa iki? besok pinter sekolah Suarane. Ning aku wis tau yo kuwirangan wis tau lho mbok Cang. Kewirangan pripun? Terangne wong ki nek senanangan Heeh. kemaki Heeh. mongko ora bagus truk mis ora becik iso kewirangan. Kewirangane pripun? Lah kula wis tau kok nyopir truk muat watu sing ngunggahke tenagane kula jagungan karo sing duwe watu. Heeh. Ana wong nggo drugen saka kidul kono ku wayu putih. Aku takon karo sing duwe watu. Sapa kae? Bojo kula, Pak. Wah, asem aku kan. Nek senengane kaya ngono kuwi. Wah, disuguh wedal legi iki iso pahit ya rasane. Aku jenenge mripat senanangan. Lah mula niku. Lah wong suwe lunga tekan ngomah kepethuk mboke ya pangling kok sampean iki. Iya. Rembokmu ki cok mulah malih. Mbokne sapa sing mulah malih? Mbone Suhan, anu Suhin. Ayo, Nduk, wis rasa ngrungokke omongane wong ora genah. yen wis bisa nyambut gawe Yen wis bisa nyambut gawe. kudu mlaku sak mestine Iki sing ora cocok keri dhewe iki aku. Kok ora cocok piye? Lah nek yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku lah telat lah tempatnya nyambut gawe adoh lho. Kok kudu mlaku? Lah saiki sepeda motor kuwi akeh kok. Kowe iki senengane mengartikan basa Jawa ki ora padha karo sing dikarepke. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku. Lah telat. Lah kowe iki aja kok pedhot tengah. Dadi kudu mlaku sak mestine ora kok Lah, yo- mlaku ki kok arteke dhewe mestine iki dhewe ora ngono kuwi. Lah kudu mlaku samrene mlaku ngene iki to.
ngomahe Klaten le nyambut gawe ning Gunung Kidul mlaku. Tegese mlaku sak mestine iki ora mung tumindak sak kepenake dhewe. Lah yo diganti ora aja tumindak gak kepenake dhewe ngono. Ya ora pas. Ayo sengene sing ngripto nggih Mbak Cange. Nggih kok ya. Wis buru wilangane wis diitung kok. Ya ora sadhe yele-yelan. Aku ngandani kowe kok. Enggak, aku ndak kaya Kaya men. iki jenengan iku. Kandhani ndak kaya mentrok. Kok kaya mentok piye? Ah mentrok tak kandhani. Kowe iki nek aku umpama kowe iki mentok kowe ora usah dadi kandhani wong kowe iki rasa dikandhani wis nelek terus kok mentok. Sampeyan tau ketelekan piye? Piye? Kira anakku ojo pijer nangis wae dadi satria topo Nenone bisa gawe. Oh, wah iki apa, Mbah? Iki lho rokoke. Nene. Hidung kene ora. Ngene ora apa-apa. Oh. Sehat tentrem. Nggih. Yo, siji pisik. Nggih. Tak rekke. Aku karo kowe kurang tresno piye? Jos ta? Wo, kok mbrojol nang ndi-ndi? Kegedean cangkem kok, Mbah. Ukurane kok nggih mung seponten to. Telek. Sabar. Wah, aduh. Wah. Wah. Dagelan zaman biyen. Ya. Sing asli, ayo Mbah Yono. Ayo Mbah. Oh, apik kendhangane kok ya. Ini ra sarung geget. Heh. Alon wae ra apa-apa. Sampeyan ki sing melu ngumbulke Gunung Kidul perkara campur sari kok. Tangane ora kuat, tangane becake engko.
Ayo ndak wangi ku nek nang apa-apa karo aku yo aja kuwatir. Kaya karo wong tuwa kok yan-yon. Adikku kok. Adikku. Oh benere Lah dong aku ngundang Mas kono ya malah kualat. Adikku Yono. Yono sapa? Yono Benguk. Kok iso diceluk Yono Benguk? Lho terkenalnya memang Yono Benguk, mboten napa-napa. Kaya kula niku Waluyo ning terkenale Rudi. Ora apa-apa ngono kok. Wah urung tawene wong Sing ngomongke apa? Nek ngertiku neng jaba-jaba ki Waluyo nduwer kok. Ra ono wong ndang aku Waluyo nduwer. Rudi kan artine. Apa? Awake kuru ning Gedhi. Iya. Nggih, Mbah. Kali dhewe kula tumunge babam. Adoh dununge. Oh iya. Iki aku kudu manut sing endi? Ayo, saka na ya. Bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis sampun mundur naswantara subur Atur nuwun Mbah Yono. Maestro pada iki. Iya. Iya. Pun Mbah. Kendangane Yono iki beda karo kendangane wong-wong. Kendangane mantri barang yo beda. bedane piye? Lah Yono iki keplakane pancen banter. Oh. Lah kene kok sampean mau dikendangi Pak Yono nek mu joget gerugalugil. Iteno kan juga piye nek kendangane ngono kuwi. Lah kepiye mau? Kepiye paling kendang kepiye? Oh, ugal. Kok gor kono ki ngono kepiye coba kurang kepiye? Lah ndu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 d
Coba. Nek iso tiru kae iki sawiran ning kene PN kabeh. Yakin? Yakin? Sineksenan para sederek para sedulur sing pacul dek rasa dhuwur. Heeh. Eser. Awas ana wedang kok terak engko. Wedange pira ajine kok nek saka kono tak tukune kabeh. Saka ngarep apa saka nggon Ayo, nganggone sing nembang kleru, aja takon dosa. ngancam to? Ya aku nek kuwi cakepane ora tak apal ben ditembang. Oke. Wing ula Aduh dununge. Yo. Ini. Nek nganti kendangane ora kaya Pak Deyoyon. Tenan iki tak bu. Sawiranmu mongko dijaluk lho. Ya iki sekseni ya iki saka Pak Ratno. Pira? 300. Iki mau saka nganu 50. Waduh. Mbokmu nyicil ayam. Kenas. Tadi yo sampean kudu pas karo kendangane Pak Yono. Terus saka Mas Sunata Ngalang lho 100. Dadi totale 450. Ya. Sik. Serpek songo sik diwiti sik. Kok neko-neko. Ayo ora apa-apa kok. Lah aku sing bayar. 450 ya abot lho. 450 yo becak mumpluk lah Kang. Rasa gersula. Le sila sing apik. Iki ya sila wae. Lah kira kok selonjor. Iki tutuk kendang sing jijiki ngawur kok. Duduk kendang kok cilik. Sik ali-aline tak copote. Gayane. Ayo ya, ali-aline gedhe. Wah dadak dilat barang. Lho lah kok nek kecer 20 gram. Mosok 700 tombok 20 gram. Ora kok tanganmu ijo to Pak ne? Hah? Ijo kuwi napa? Meneng wae. Lah ngopo? Aku ningan. Ayo para sederek para sedulur. Serpek songo sik ki dawuhe 450. Ya sing ngalon to. Donitani tung drep tro tro kaya biasane. Yo.
Ditrungke. Iya apa kok tundrep toto? Lah jare srepek songo. Ayo kok tundrep toto ya. Lho, kan tundrep toto kenonge. Oh. Sampeyan iki meneng mawon sing ngendang aku kok sampean melu-melu to. Lah iki Berarti ngegeske. kudu ditung sik. Agek ndlep toto. Baru ki terus dico. Nggih. Kok pas loro lho tomu ki. Lah lha pinten? Tron-trono ya. Dung ndlep Toto. Dadi tindrepke sik ngarep dico. Kuwi wis klebu urung. Urung iki napa ninteng kendang. Ngono kendang kok. Lho kendangnya ono larase 6 3 utawa 4. Oh. Ya ora ono. Oh iki sing pengendang pinter-pinter kok ora ono jenenge laras kok papat. Yo, mulai, yo. Ayo ditemokke. Nun sewu sing kena. Tung. Ya ora ngerti aku nek terangane adepan karo Wiyaga pokok-pokok ira dong aku. Jo sembrono lho sampean kok mekok-mekok wong pinter lho. Troto nu ngangge gamelan nggih Mas, mboten ngangge dalan walang. Sampean le opo ora cetha. Srebek songo sok gaya do ora iso gayane ngono. Ayo, nun sewu para Digenake nganggo gamelan. gamelan. Aku ora cetha kok mau ming tundrep toto. Lah tak Kene kira iki ya toto tenan. Lah tak kira ki omong karo wong cerdas bolora. Monggo. Monggo. Nun sewu. Ayo sing cetha ya, iki tenan. Selak wengi wah sempurna. Muridipun Pak Yono. Niku tegese pripun? Sesek. Maju. Ngono kok arep ngendangi putra Nusantara. Lah kok jan muring-muring lho. Sampeyan iki ngopo? Lah iki arep ngendangi putra srepek kowe ora petha kok. Kepiye sampeyan arep muring-muring karo kanca-kanca apa? Ora cangkemku kemeng. Oh, ngendang kowe kene. Berarti sampean ki ora iso persis kaya kendangane Pak Yono.
butuh kepinteran ngendang kaya Mbah Yono iki. Guru. Apa nyepelekke dumeh entuk adimu terus. Oh iya bengok. Telek. Dadi tenono ya ora doting kredit. Anjir bangka beton. Kok titenono iki sajake ngancam to sampean iki. Mantri ku ya. Lah kuwi kok dek mantri gur ditutukke tuk-tuk. Dung karo nyengkeliti plastik ini iki. Ngenyek. Kowe wedi kesaing kendangane ya? Ya ora wedi kesaing lah sampean ora diturut karo kanca-kanca. Dasare do meterman. Kok meterman? Lah nek sentimen tak men endi? Meterman men dawa. Kok ngono karo ya wis. Waduh, diali-aliku. Walah, mbok ilang mbok wis. Ngawur. Ilang merah. Urung sah. Ayo 450 ya ora sida tak kek. Lho. Lho, Putra Nusantara janjine kok. Coba. Wis lah mesok golek tambahan tenan iki. Ayo, kohin. Sabar. Iki ana yurine, mergo sing ngendang asli ana. Padha ora, Mbah? Ora padha. Goblok kowe ki 100. Ayo. Lah yuri iki jujur kok. Ayo. Jujur lho. Ayo kae. Ora padha kok. Lah ya iki ora usah dikodani. 100 wae. Gagal. Kemenangan gagal. Ayuri tidak nganu kok. Mosok ya ora dibalani meneh. Aja tununge bapakmu. Iya. Muni aja ngono. Lomba kok baleni. Lah iya. Ya kene 250. Lah ora iso. Apa juriye muni ora padha langsung cetha kok. Oh lah ya ono ki asem tenan ora. Jujur ki ngono kuwi kok. Ya ora apa-apa. Ya kita mbok kesel ndang iki wae. Piro iki? Lho 50 kok. Ya ora apa-apa. Lha muni piro mripate arep kok jek karo tiba. 50 ora apa-apa. Mbangane trung. Lah matur nuwun. Halo matur nuwun apa? Mesti paringi kok. Oh tanganku nganti abang disalah-salahke terus. Monggo jane apik tenan lho ngendang iku mau. Lah wong yurine wis jujur ngono. Oh jujur ketane ora nggo koda aku jarene men ketane aja kesuwen nek jarene nggo koda mbak koda piro wae iso aku. Klintang gedhe-gedhe. Monggo Mbak Cange. Nggih. Gede diaturke. Monggo Mbak Ayu. Ya, Mbak Ayu. Ayo kayak nembang ayo. Alah. Nggih. Iya. Nggih. Kene yuk. Karo simbah kene. Pripun, Mbah? Sapa-sapa kok ming ngakune simbah. Anak 10 niku mbarep kabeh mlakno putune akeh. Ya ora apa-apa kene ndek Cahyu. Kowe kok Mbiyen dek cilik didusi karo Mbah Waluya. ora apa-apa tak Kalau gendong. sesuk suatu saat gending ngedusi ya. Oh. Kapan, Mbah? Jangan bilang seperti itu di atas panggung. Stop. Ngopi ta jare. Wis to. Ora wis aja diteruske ora dong karepe kae kowe. Wis meneng kene cedak kuburan yo sembrono lho. Aku mengelekke lho iki. Soale asliku kene. Sapa sing muni kaya ngono ning panggung ini bahaya. Kowe nek ayo wis meneng wae kowe gek nembang wae. Nembang wae ya. Kowe urung patek dong soalé.
Ya wis dong wis semono gedene kok ya. Dong gedang wong. Mboten ledos sesuk wae. Ya sesuk karo kowe ora apa-apa. Hah? Nah, aku iki ya muni ngejak karo kowe ngono kok ya ora apa-apa kok. Ya ora apa-apa to. Ha iya. Kono nang kamar mandi sijine aku nang kamar mandi sijine. Suhin, sesuk ngonamu ya pasangi beras kok ngene iki. Lah sampean iki tak kon kok tak pesan-pesen iki kok ora entuk-entuk iki piye? Wah, lah angger pasangi dudukane ra apik, lah niki ra apik. Bros kok kayak Sik, dudukan ki piye to? Oh jenenge bros kok dadak nganggo dudukan barang. Wah. Ayo gek nembang nduk rasa ngurus dudukan. Lah aku ki negeske lek iki takon nek nggone Dek Ayu ki dudukane kepiye? Ya wis ora apa-apa meneng wis sesuk tak duduk dhewe wis kaya. Padake sumur. Oh jenengane rawani jelaske iki wis ora. Ngono jelaske kleru malah jelek. Dudukane kok endi to? Nggo endi lho, Mbah? Wah, mongso ya kon wah wis. Nek bocah ki rak ya ora do. Oh iki dong jane entek ora dong. Kowe gek nembang wenduk cayu rasa ngurus dudukan. Ora duduk karepe ra karepe wis. Sing ngomong pertama ya dheke kok. Kuwi lho kono kuwi dudukane. Kono ki ngendi sing jelas lho ya. Kuwi. Ngendi niki kok ngene ra jelas. Walah kuwi lho. Ya, bajidur kahut ya Mbak Ayu. Bajidur kahut. Gawani bajing loncat. Arep nanti, Mbah? Ngentekke ST iki lho eman-eman. Diparingi kok ndarane ra ndemenake. Kene arep nyedaki dhuwitku iki. Sik dawa ya. Dibawani mboten? Iya, bawani nganu apa jenenge iki? Bajing loncat. Ya, mangga. Bola iki nang layang keri no. Endi? Iki. Oh nggih, saking sapa? Saka apa iki? Sik tak. Puri Langgeng, perumahan Puri Langgeng, rumah mewah. Ya. Bernuansa modern. Puri Langgeng no. Ya, nganti keliwatan. Keliwatan nek. Nyuwun lagu bangun desa. Salam hormat sukses kepada Bapak Kepala Desa dan jajaran pemerintah. Desa Lugandeng tansah pinaringan gemah ripalo jinawi kagem warga Desa Lugandeng. Hadi Sujarno Puri Langgeng gerbang kota Siono Tengah Lugandeng. Oh iya. Matur sembah nuwun, matur suwun. Wis diaturke kok. Nyuwun lagu apa? Caping Gunung. Oh iya. Wis diaturke. Waduh, akeh kowe mau caping gunung maca. Piye? Akeh piye? Mijirane le maca mbaka siji. Ora bareng mau. Donge kowe le entuk kendangan ya akeh. Mau kendanganmu nek bener, yurine muni tepat ya iki tambah. Wah, sak yuta. Iya. Salah ya ora. Sing mong-mong masa trimo. Kok gemremengi ngapa kowe? Ya men wong nganggo lambe-lambene dhewe kok. Wong salah le ngendang kok njur gemremeng ora. Nek bener yuri muni tepat sekali, wah langsung tak biuk. Itu tepat kok dadak takoke sapa-sapa. Lumayan. Lumayan kae ra karepmu. Libukan ngene iki ya. Lah kok akeh, Pak? Meneng wae iki engko dienggo awake dhewe. Bangane dikeke pengendang ora pas. Ora pas ya di 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 kok ming dikulit-kulitke to rumah sakit. Masa ya ngene. Gur duit loro ki disabet-sabetke. Wong ben ketok akeh kok ya. Ora angkane ilang malah repot. Oh aku kok ya ngematke iki ngopo? Wong wis ora seneng kok ngematke. Ya men lirik ra apa-apa wae. Yo. Telaga
licik di tengah gua dunung ulah pundung tulis sungkurulan sungkan nene tadi kok kayane mesakake suwe-suwe ya lha buriku ling ngenteni tenanan ora 200 kewan galak 10 tak lei wektu sak menit 1 2 3 ya singa asu kethek entek wektune sak menit rasido amen bebeda wong butuh duit sak karepku buah-buahan 10 wektune sak menit iki bayar aku tak hitung 1 10 ya 1 buah-buahan 1 2 monggo pepaya tak wektune 200 sing 200 mau iki toe iki lho ming 200 kuwi lagi apa nganggo toan iya lho aku kok ngeki 200 ki aku kalah apa lah iki buah-buahan ra iso ki mau ayo buah-buahan 10 2 menit ra iso mau tak anakku ya iso buah-buahan 10 2 menit yo rujak wis lah ngomong rujak Kok singkat banget rujak iki pita? rujak iku apa nanas ana besusu ana kates dua kok sik aku ingin tuku rujak buahe ming 4 kok lah kuwi berarti kleru le tuku ayo wah wis kelong 200 iki monggo to iki bayar aku lho meng 200 aku tegel lho aku pepete ora bayaran ya wis aku ngono untung menang mbokmu bejamu wis ora bedhek-bedhek apa ya wis celengi wae nunggu kene nah sampean ki aja cedak-cedak to ngerokok asbake nang kene ora masalah piye biasa kene le gedhe rasa iya tarim apa bu ngopo ae kowe iki lah diundang tarim lha apa jenengmu ya tarim tarim walu ya Wis turu dineh, Mbah. talim waru ya Rudi tarim Ayo rene. Ya. tarim raga wayana ngancik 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 di negara sampeyan nek ngono kuwi jogetane persis wayang golek sing neng Sunda sing apa jenenge copet cepot oh cepot sorry ayo mengko walik kok ora usah gampang nesu to ora lah aku cocok karo gawe aku mbiyen kok malah ora ngene nek wayang golek ora iso nekuk dadi ngantem barang iki mangan barang ora ngene nek iki rasa wayang golek sampeyane nek mangan ngono weh lah mbiyen ki ora ana sendok puluk dekem puluk dekem ki apa Mbak alah ngene to set mongko triwul mbiyen cilikan kula niku mangan ra sego tiwul bar mangan ku ora wareg ning kembung blondot anggur dimplok ngono kuwi bubuke kari
Mongko lawu iki pucuk manding. Rasa do mungkin ing saumurku iki mangane pucuk manding. Angger bar mangan ki mbrasuh kebul. Ditemok empuk lah yo dium tok. Nggih leres makna dadine rambut barang nyredak saiki. Ngawur glora. Waduh. Ya kowe dhuwur lah saiki ngisor kuwi lho. Wis Ning aku lagi iki lho, luar biasa tenan bareng dibuka. Wah, sia. Pripun? Lho kok iki rambut dhuwur. Iya. Rambut ngisor. Maksudnya? Iki lho. Lah, iki batin muro lainmu beda ya. Iya. Rambut ngesarak maksudmu wulu jumbu iki ta? Kaya ikete iki abote 40 kilo. Lah niku saking pinten-pinten wulan mboten dicuci dadine kebak. Lah iki angger batanggung ning pacitan lemper ya minta klomot iki ngene iki dadi nglengoh banget. Aku nek rande lawuh iki ketak klumbruke tak tutuli sego ngono. Iya. Mangga Bajidor Kahat, yuk.